Iya. Sugeng Hamirsani, Sugeng Hamidakata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kaula nuwun. Katur dumateng para sesepuh, para pinisepuh, para pepudhen ingkang satu kinabekten. Dumateng Bapak Lurah, Bapak Kadus, saha sak stafipun. Dinanggung dumateng Bapak Kiai ingkang tansah kaula hormati. Lan ugi dumateng Kakang Bagyo Agung Alim ingkang tresna budaya ingkang satu cinaketing manah. Monggo kula lan panjenengan sadaya tansah puja dalah puji syukur wonten ayunan Gusti ingkang Maha Agung. Amargi kula lan panjenengan sadaya saged dumugi kanthi boten wonten alangan satunggaling punapa. Shalawat salam atur puja Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tegak-tegak syafaatipun wonten ing alam donya dumugipun wonten ing yaumil kiamat. Wiwit saking punika saking para kadang sajiwa budaya badhe angestreni saking para kadang panitia kapurih anggenipun abal warsa ingkang kaping kalih lan mbok bilih wonten ing wekdal samangke anggenipun saking para kadang sajiwa budaya gadhahi kalepatan saha kekirangan kula sarencang nyuwun agunging Sih Samudra Parsami dumateng panjenengan sadaya. Waduk Kalisari mbok menawi klathuk anggenipun kawula matur nyuwun agunging Sih Samudra Parsami sugeng amriksani ngantos paripurnane ing samangke. Nuwun sajiwa budaya. Ingsun miwiti seni kula niki ayo ingsun nyoto lagi nyanyi
rasa ungkapan hati Kula pangertiya dumateng saya pamirsa ayo estu paring ngapura Naging kadang kuno desa nyuwun paduka agene kapaka ngatos salamiyo abongan puji Karsane Gusti saged baik sekasati wonten tiyang iki ingsun piwiti seni kula niki ingsun nyoto lagi nyanyi rasa ungkapan hati kula pangertiya dumateng saya pamirsa kula estu paring ngapura saking kadang kuno mugi wika nyoto saking desa Witang ragono nyuwun paduka anggen rapaka ngatos salamiyo Wonten tiyang iki aku pamuji marang kersane Gusti mugi saged anggapai petasani wonten tiyang iki atur sugeng dumateng kang sabya dateng ampeksani badan kula jagapang malam apon atos sabya diglas mangke
putri sepuh putra sedaya yen wonten lembaga wulo nuwun koke pangamura yen mawa rupa kula kasih golongane santriwati sayati sawat sami mengambai kesaktian warga Kulon pikiranne Totolaku Nonegara Sajoton Saketipun lunga sapa Ilangipun sedaya kang sabya mriksa ampun sami Allah bringkawula kadya kula rupa nanging kasih aja dira sedaya kang samya mriksa ampun ngantos sami Allah bringkawula kadya kula rupa Allah nanging kasih aja dira sampun satur kawula ugi samya sedaya kelekayira sedaya yen wonten lembaga wulo nuwun koke pangamura kirim salam sing katon kanggo lima sing tersayang nadyan ato sing panggonan kaya nyendek langiringan nadyan ato ing mata nanging jera ing ati sun janji bakal setia ngenteni
masih kelingan manis mesepe kaya kebayang kene lewate yen turun kanggo yen makan kelingan kadang nangis kepoyo dhewean iki masih separuh oroan iki cuma tiga kenangan sing dadi bayangan lawan iki siji ada pujan kirim salam sing bukan Idul Fitri sing tersayang Kakian kotor di panggonan Akeh koyo jandeng makiringan Kajian ana ing foto nanging darane ati son janji bakal setia masih kelingan manis SMP koyo kebayang pahit lewate yen turun kanggo yen mangan kelingan kadang nangis kepoyo dhewean iki masih supaya oroan ing saiki coba dikatakan sing dadi bayangan lawan hati wong siji kandidat hati kirim salam sing bukan kode ul sing tersayang kalian atau sing paduan langit koyo jandeng makiringan kajian ana ing foto nanging carane ati son janji bakal setia nganti kajian ana ing foto nanging carane ati son janji bakal setia nganti atur para putra atur pambagya dumateng para rawuh sedaya rasa batu pikir lan tanaga sarta batu lawan jiwaraga mukti angka ingkang kuwasa rasa paring widodara atur para putra atur pambagya dumateng para ibu sedaya rasa batu pikir lan sarta batu lawan jiwaraga mukti angka ingkang kuwasa rasa paring widodara sesuatu matang pangeran saged
tapi kewajiban derek dawuh Gusti Pangeran ingkang kasebat wonten dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad dados utusan kautul dening Pangeran para putra atur kabagya dumateng para rawuh sedaya karasa bantu pikir lan tenaga sarta bantu lawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa karasa paring widodara sesuwun dumateng Pangeran saged tapi kewajiban derek dawuh Gusti Pangeran ingkang kasebat wonten dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad dadi utusan kautul dening Pangeran sesuwun dumateng Pangeran saged tapi kewajiban derek dawuh Gusti Pangeran ingkang kasebat wonten dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad dadi utusan kautul dening Pangeran Nalitan bisa lali suwe-suwe saya lelo katon wae sak solae gemilingku wahing tawa kedebukan rageng jenang selo reca kayu balenjer go lei sira sumurupe sorya ayang sore kadang kata lali kaya merah di hatiku rasa gerlah tentang tresnoku hilang kontrol coba berpikir siramu nabari hatiku takut dekat lelah cinta sokong kebun Apa paten wis dinasti
rampung kepacotan tresnani ning nyatane sliramu ora bisa tak tapi tetapi molakonku Ajian pari kangenati Buka kasih are kepada Atur Sumuru besoryo hatiku rasa gelap tembang tresnoku ilang kosto apa pancen aku bantu repikir siramu takon hatiku apa dekat lelakon siksa soko jebones aku kebun iso apa pancen wis sliramu kepacotan tresnani ing nyatane sliramu ora bisa tak tepi hati molakonku Nafyak beri hati Buka kasih mare kepada Atur Ayo prakanca padha olahraga supaya badan dirusak sinambi padha erang-erang kawula ingkang diturun agama ayo tetulur sedaya balagan ada terode tapi kita tapi Muhammad Rasulullah ayo kaum muslimin dan muslimat serta pemuda rakyat podo giat anggone hormat mari sirati jeung Nabi Muhammad podo murek adalah hormat sesuai kota akhirat raja kebarekan kita lakat dan di neraka gula amun sepodo dalam menghormati mare pirate jeung Nabi besok yen kita tumekoy mati jika swarga kaketi apa jadi kali salah Islam ikonya woe pakiran atau pemunggoe Gusti Allah Islam ikuti kita ayo para sedulur Islam kapono ing kewajiban agama Islam kowe Allah Islam karang dawuhe
mulya ayo sedulur Islam sedaya bebarengan hormatono maring pirote Nabi junjungan kita Nabi Muhammad yang mulya. Tari dayaan menurut irama berputar-putar Tari berpasang-pasang yang gembira bernyanyi bersama La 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 ini tari dayaan La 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 ini tari dayaan. Dun ingin pangapunten kula sekak santawis kagem
Atur pambagyo saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa Trenten. Nun inggih panjenenganipun Bapak Joko Cahyono wedal saha pangen kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera terbaik untuk rekan-rekan semua yang saya hormati, Ketua New Sajiwo Budoyo, Ketua Satrio Manunggal Tekad yang saya hormati dan saya banggakan, tak lupa yang saya hormati pula para hadirin di siang hari ini yang selalu dikaruniai kesehatan walafiat. Tak lupa di siang hari ini, marilah kita senantiasa panjatkan puja puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu Wa Taala, yang telah melimpahkan berbagai karunia-Nya, taufik, rahmat, hidayah beserta inayahnya kepada kita semua, sehingga di siang hari ini kita bisa berkumpul bersama dalam acara pentas seni untuk merayakan hari ulang tahun yang kedua Satrio Manunggal Tekad yang ada di Dusun Salam, Desa Trenten, Kecamatan Candimulyo. Maka dari itu, di saat atau kesempatan ini, saya menyampaikan selamat dan sukses untuk Satrio Manunggal Tekad yang telah berdiri untuk yang ke 2 tahun. Semoga selalu diberi kelancaran, kesuksesan, dan tentunya pula bisa bermanfaat untuk masyarakat semuanya. Tepuk tangan. Dan pada kesempatan kali ini juga saya menyampaikan apresiasi yang setinggi-tingginya untuk kegiatan tersebut. Kami dari pemerintah desa sekaligus mengucapkan terima kasih atas kehadiran semuanya dari New Sajiwo Budoyo yang telah meramaikan atau menyemarakkan untuk acara Satrio Manunggal Tekad berulang tahun, dan tentunya nderek mangayu bagyo juga. Dan untuk yang kedua kalinya, kami mengapresiasi yang setinggi-tingginya atas kerjasama dan kerukunan antar seni dan antar budaya yang untuk kali ini yang pertama kali juga diprakarsai oleh New Sajiwo Budoyo dari Dusun Sajen, Desa Trenten, Kecamatan Candimulyo, bersama Satrio Manunggal Tekad. Jadi inilah yang saya harapkan untuk ujung tombak kerukunan antar seni, antar budaya di Desa Trenten yang kita cintai ini. Tepuk tangan untuk apresiasi New Sajiwo Budoyo yang kali ini ikut menyemarakkan acara di hari ulang tahun yang kedua untuk Satrio Manunggal Tekad. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan. Tentu saya di sini pribadi maupun secara kepemerintahan banyak kekurangan, banyak kesalahan. Tentu pula saya dengan segala kerendahan hati hanya bisa mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Adicara kawula kembalikan kalian sinden. Yogo. Mohon maaf, ini ada sedikit apresiasi
dari Bapak Kepala Desa untuk grup seni Nusa Jiwo Budoyo dari Sajen untuk yang bertugas dipersilakan. Mohon waktunya sebentar. Ini kami dari pemerintah Desa Trenten dan tentunya akan memberikan apresiasi atas tadi apa yang saya sampaikan, yaitu untuk saling menjaga, saling untuk berdiri ataupun mungkin untuk saling memiliki kerukunan atau saling memiliki seni budaya kita di Desa Trenten. Maka dari itu saya pribadi maupun secara kepemerintahan akan memberikan apresiasi yang tinggi-tingginya teruntuk Nusa Jiwo Budoyo dan tentunya dengan Satrio Manunggal Tekad. Artinya kalau yang Satrio Manunggal Tekad tentu juga dengan apresiasi tersendiri juga. Maka dari itu kita jaga kerukunan, kita jaga kekompakan, dan kita lestarikan budaya kita. Tepuk tangan. Terima kasih. Iya, iya.